kebak tulisan warna cerita wayah bengi nganti kekatrina sempat kepleset ayo kulina nyenggaki dikocok mau jan ayo bubar tenan angen-angenmu kurang kuwi wae kae ayo kalau suara tau dikocok ngono ora dikocok kaya ngono yuk lali lagune. Iya. Yo gak dikocok anu diteruske. Cawetan nembang. Catetan, Pak. Kok mah catetan sak jroning ati. Catetan luntur saya Jos tenan, le mandek iki maksud dan rime makan ngono, Pak. Karang. Karang kampase ya anyar. Karang iki nggo gawe jeglongke kowe kok. Ora ana jeglongan ki, Pak. Hah? Ora ana jeglongan. Ayo digagapi ora ketemu jeglongane. Oh iya. Heeh. Ya catetan. Mau